Ngipi. Botolnya deh. Ada di duluan ini. Ya beda ya. Oh nawe, lepet. Jangan jodoh. Ya Mbak ya. Ya. Udah karungan, guys. Udah pipa cumaan. Ono susah, Kan udah ada gitu. ono bunga, Mangan gitu. kabeh wis ono ning kene. Tonton ono channel iki, muga bisa migunani. Takut-takut maki lho. Jadi kelagak. Ben lucu-lucu barang ya. Penduduknya maem. Ayo, kayak kan meneng kafe ya. Siap. Siap. 1, 2, 3, aja. Ya anjing karo ibu kakak. Ya anjing. Biyo kene laren dhisik biyo. Niki teng pundi ndoro? Ah, wis laren ning rondan kene lho, sik wong aku ki yo bingung alamate kratone mau ning ndi. Kene niki kok malah tidak sawah-sawah. Ya iya, kita tersesat biyo. Tersesatlah hatiku. Jadi untuk membuat seakan-akan terbang di angkasa ini tinggal ditarik gini ya guys. Ini ada benangnya ya, kucis-kucisnya ini ditaleni sambil digeret-geret. Iki janjane dolah foto janjane. Iki geret-geretnya apa? Lho mari iki dhuwure pon. Pulau Perpamian Layar. Ayo, Ono. Iki sarung masalah ya. Sarung layar. nonton. Lah kae malah gue nur kemar jogetan yang kono kae. Tak parkir sih ya. Melu jogetan ya. Sama barengan bawa Oh iya. Oh iya. Api. Iya. Oh. Ayo. Tuh. Ngalor loh. Nah, gini tuh ya, Teng. Aku kerubutin. Asing gak iso kan aku nih. Lah posisi tantu rene rek. Keruput iki Heri. Ya jaluk. Enggak visualnya sepiro? Kan dong gambar batasnya sepiro kok omongan tinggi. Tantangan bojone. Doyan. Terus ada dengan karo
Kayak biang sapi. Ya, Mas. Saurwe sororono mang. Iki mbah dadan apa iki lho? Mbak nanti. Ya, jajar deh. Ganteng no ki. Gue anu story anu, story yo. Aku melok. YouTube. Ya sudah tenang, kita serasa nganggo dan buatan. Jika subscribe banget semua. Kalau channel kok aku tenan lo. Gusti paringono Jadi semua ayo. anggonku tansah didaya aku pasrah marang sing kuwasa. Ayo kan api.